ngerteke 80 niku 80. Ya. 8 dengan landasan Pancasila. 0 nolak segala kerusuhan demi persatuan dan kesatuan NKRI harga mati. Nah kula niku 0000 bolu kene tumpuke 00 kabeh. Tegese Jawa Timur bersih dari narkoba. Wah. Luar biasa. Aku iki pokoke tenan. Lek munggah rada bengi ngene iki mesti luwe aku. Awakmu ya. Tapi nika teng wingking wonten sinden kathah. Nggih. Niki didalaken sakniki mawon. Oh ngaten. Nggih. Lho, wonten. Wonten. Sindene iki lho 1 2 3 4 8 lho iki. Wah, mosok isih enek akeh neh. Wah enek 12 niki mangke. Lho, ngaten. Nggih. Ngrobi Gabe nggih. Sepotono aja, sepotono sing enak aja. Wis sembarang lah, sembarang. Kok ngorek ora apa-apa. Yo. Asik. Jahe nak jahe jatuh jahe di Mutu jare banyak Nopi bakul kari pipi Abang-abang Kendol-kendol Etan sisik Kuburan aja Ambi-amban Gue kondom apa Golek duit. Lho, ndek mau enek buntute iki malah wates gulu langsung. Biasa neng nang neng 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 jeng jeng. Itu kan wis biasa. Iki luar biasa. Abang-abang gendera mondo. Ngetan sidik kuburan mayit. Lagi abang nganggo tanda moto. Kerja bubur yang golek duit. Matur nuwun. Masih yo mbok apik-apikno isih kalah karo Mbah Surati. Paling gak kan Ono Mbak wis entuk Surati kan sing senior. Ono wis entuk saweran Dirawi Pak Bupati. Bupati, Pak Mas Bupati. Mas Hari Wur, Pak nggih. Hari Wur. Lu Mas kula. Bapak Hari. Heeh. Kembang turi tandur pinggir sumur. Bapak Hari tak dongakno panjang umur. Amin. Ning kali nyangkingo timba Bapak Edi aku engko tambah ono. Durung wis tambahi ae sampean buat. Lah yo iki lagi sak critan moto. Sugeng dalu Pak De. Wilujeng dalu. Sehat yen niki wau. Seneng sehat. Alhamdulillah. Senenge mboten kados bengi niki. Nggih to. Saged panggih masyarakat geger. Nggih. Geger napa geger? Geger. Geger nggih. Wah, tumplek-blek ten wingking wau wonten pelawak senior wonten Mbah Kirun. Nggih. Pelawak ibu kota Sri Mulat Mbah Tesi kali Pak Dekade. Inggih leres nggih. Ingkang senior sampun. Nggih. Menika sing nom-nom niki nggih. Nggih. Wonten Mas Percil kali Slentem. Ya niki ndok-ndoke Mari dagelan ini senior. khusus kowe iki ngedum hadiah sing kecil 10. Doorpress. Doorpress lho. Ya kan anak dhewe pancen khusus bagi doorpress. Nek kan tetep gayeng bersatu kaya iki mangkan negara kita bebas dari narkoba. Bersih. Bersih, betul. Oh, seneni Pak De Kabul kowe kok. Ya sorry. Nganu sestesi. Sorry. Sampe apa kok longgo tok tas tekoe kok longgo? Wis terus nomor Setruk. Enggak, setruk aku. Meneng iki mau turut dalan Dek. Oh, waduh, iki masur iki kena. Ya ampun. Bolak-balik mendek pom mendek Alfamart. Ya ampun, bose tencrem. Oh, saya buat Kok cetane. iso kene? Wene cek gak kerasa iku sampean ngadeg. Dadi kan engko Lambemu ge ngatek telusur. Ora apa. Urung enek titenane biasane ngono kuwi kan seng ngono lagi aku percaya. sampai niku wis aja ngono lek mbok empet malah akeh. Lek ngadeg kan moro-moro ngembes. Terusno. Lah yo winganane lagi bar metu teko rumah sakit 11 dino kena apa kae? Demar megabar.